Oke, langsung mohon kita bersani tari Ampa-Ampa Singobarong sesarengan kalian Tu Ronggo Budoyo. Semoga. Iya, oke. Sempret kempol mungkong kendang area ketipong ngimbal benang loro terus rendro selompret belok jaran kepanung kelang meraing igel macan mangap megap megap bujang kanom gelia kiprah prosat jokang gunan reok prosat jokang wek gembira Ya. Thank you.
ngopo saiki ning ngopo sliramu salin soko debi yen tresno saiki dak sio wong bekas baca bingung temen sata maka centrung kaya wong kilangan petung telak telak wakasane burung janji prasetyamu tresnaku kang satuku tetap tulus ngregani jiwaku Nun sewu nika wonten adicara buka kupat luar. Terus pundi? Sakniki napa mengke? Oh nggih, ngenteni metune barohan. Ya dilanjut mer nyanyimu mer. Nggih. Prayat kabah ing panggudo bebasan wanci panggung tanpa abar batang dedetan rinoso apa pancen newis beda nini yen ngopo saiki ning ngopo sliramu salin soko nemi yen tresno saiki ndak sio wong bekas maca kacentrung kaya wong kilangan petung telak-telak wakas lase burung tasuban merah sliramu baca lali janji prasetyamu tresnaku kang satuhu tetep tulus regani jiwaku atina nalangsa yen iya sap
podo lululu gawe beceti nampo seri bejo bejani awai janji terima atut nugroho. Jawu, dumateng para rawuh sedaya, pagelaran kita leremaken sak watawis menika wonten adicara gimana buka kupat luar. Nggih. Barongane nglumpuk, dadak meleke nglumpuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun sewu dumateng bapak-bapak. Para ibu-ibu, para rawuh sedaya ingkang rawuh wonten mriki. Kawula ing mriki pinangka sesulih saking paguyuban kita jaranan Jawi Turangga Budaya ingkang dipun pimpin dening Mas Yanto Sangkek ugi Bapak Suprapto. Nika kula badhe ngiyaraken menapa ingkang dados niat kajatipun paguyuban kita jaranan Jawa Turangga Budaya kembalan kajat kalian sedoyo warga Rejo Agung. Ingkang sepisan menika derek-derek memperingati wulan Suro. Menika satu Muharram setunggal ewu sekawan atus sekawan doso gangsal Hijriah. Ingkang sepisan. Ingkang kok kalih nggih menika paguyupan Turangga Manunggal Budaya, Turangga Kawedar nggih menika bersatu utawi dadosipun ditipun datosaken tunggal kalian paguyuban jaranan sepuh Turangga Budaya ngoten nggih. Mugi-mugi sedaya kala wau saketo lestari widodo kalih saking sami kala. Pramila kula nyuwun paksesen panjenengan sedaya ingkang rawuh wonten mriki, mugi-mugi menawa ingkang dados niat kajatipun paguyuban Turangga Budaya kalian Turangga Manunggal Budaya nika kembalan kajat kalian sedaya warga Rejo Agung sageta luar ing sonten menika. Pramila mugi-mugi sampun wonten danyange kang nagih utang, wonten bumi kang nagih janji, sedaya nadaripun warga Turangga Budaya saged luar ing dinten menika. Bismillahirrahmanirrahim. Robana atina fidun ya kasana babilaki roti kasana wa qina adzabannar walhamdulillahirabbil alamin.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo kita lajengaken malih pagelaran ingkang menika sesarengan kalian Turangga Budaya kanthi nyekaken tari Ampa-ampa Singo Barong. Semoga Ali, Ali, dek emban
kuningan. Nilai-nilai bela saya kelingan. Manuk gemak mencok neng wite sawo alawo. Barang bina ya mas ya aja minda aja minda. Ya, la la la, Joyo merata singa bareng pranyata ambebak yandi gereng tan kenopi nandok netro pindoda ono wata ira durang koro kangka subur gawe tunan desa somo yen leno kenopi lahir. Ngetan beli ngulon apa sejane kelakon ngono apa piye ngono apa piye timun sigarane ayo bangun negarane. Ngono apa piye, ngono apa piye, ayo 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 podo dilestareke. Thank you.
Padang pangan bekasane. Wus meh raino sumirat ben ing witan pernae. Para tani wiwit mangkat anggarap sawai. Amanggul pacul garuluku anggeret kebone. Andelitir anglor selur datanono padote. Glia, glia, anglia tak sah rame inggawe. Sesambene tetembangan laras lelakone, laras lelakone. Munggo bedai wancing ngunduk tikel pametune. Subur makmur murah sandang pangan wekasane.
non riko wes kalap jemite se iki sewang sewangan kepengen kumpul mene ora ana wektu eman pindah neo seneng de ati ketemu nang dino buri ilang leneng driji aja lali tumekane pati tondone wacine wet gagate jat
lintang panjerina mencorong lirang aja amibiti ku melar bareng makaryo ing lekon dilenggoleng jago nek luro rame amal umi pratanda newanci newes gagak tinja lintang panjerino mencorong lirang aja amiwiti ku melar bareng makaryo Lanono pamit muli mesti kulo yen titi jodone mungkin dang antu asule wong sing bisa ngladeni slirane yan abot droning ati ninggal diko wong sing tak tresnani nanging babeng kados pundi yen kawula sadar minglampahi mongsa nene atur puji karya raharjo sabungkure aja lali asring kirim warta iman iman benjang diko yen to nganti digawe kuciwa batin kula boten lila yen to mung tan sadi sia-sia.